Niku dawuhipun para sepuh aja nganti mangan nang isor longan turu bantalan merang. Lho sik kok angel iki opo to bocah iki. Kene iki nggone ilmu aja sembrono lho. Nggih, akeh kiai sing wasis babakan kawruh. Nggih, maksudte piye to omonganmu iki? Wong Jawa niku aja nganti mangan nang isor longan turu bantalan merang. Tegese mangan nang isor longan ki longono nekmu mangan, kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing arang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe betah melek. Loro mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok iso dibantah to. Ya tenan bos. Lah sampe ora turu ra mangane seminggu e bosok mah. Loro apa? Ya romah no. Loro mah ki penyakit sing paling gampang tambanane. Lah piye Mas Teh? Penyakit apa? Loro mah. Pengen mari pindah kidul omah. Rin bos rin. Rin. Pinter bocah iki ora kene kok apusi. Wong edan bocah iki ta. Loro apa? Aku mesti tak blosokne kok aku gendi mbok blosokne iki piye jane? Loro apa? Loro mah. Pengen mari pindah kidul omah. Lah gitu lo mah jadi gak ling lo jane ning entan omah ben trek ndasmu dadi aluang penak nesu yo ora ning ngono omongi tenanan lo Mas bersih desa ki tegese ngresiki jiwa lan ragane lahir lan batine dawuhe anando fatu minal iman kebersihan adalah sebagian daripada iman mulane wong ki kudu resik lahire yo resik batine nek masalah peresian utawa masalah kebersihan nyonto aku apa lo paling tidak aku nek wayah bersih desa omahku mesti tak cet tak saponi lemari tak apa sulai kursi tak sulai iki kowe nyapo lho ngomong ning kono ning kene lah nggon omah kuwi resik ra enek apa-apa saiki wisan mbok lemari yo tak doli kabeh no rewesi malan lha kowe nuwun sewu lho bos nenek awakmu ngomong nggon resik aku ki juragane resik kok iso ngono lho tenan kok wis kandha juragane resik lha mongko ananda fatu minal iman kebersihan sebagian daripada sing tak cekel yo nggon kuwi piye sangke resik wong wedok lek karo aku resik karo sik resik aku resik wong putri resik wong wedok ibu-ibu ki menjaga kesehatan karena ngerti bab kesehatan iki penting aku yo ngerti aku ki resik banget wong aku pipis sing nggowo obat tok awakmu nek pipis tak gawani obat obat apa tak obat apitne lho dek nanu nyapa gak mesti cerikan nek pipis gak mau obat mau obat tabit nih tabit nih sumpen aja mau obat tabit nih lah betul tutul no tembok nih lo jadi ngawur ya wong gak ngomong tenanan kok lo rani ngono pongi mbak nyontoh aku mas nyontoh gondi paribasan aku ke uripe neng biasa di Surabaya dari Pak Sun di kota-kota lain tapi di omah Delon, apa? Aku ki mangsamu dagel ngene iki, dagel ning omah kan petani tuladan aku ki, Mas. Bah, alah, wong petani awakmu gak sukses kok mbok pamerno ning kene. Mas, tak aturi ya. Nggih. Kene iki rak kedunge kawruh gudange ilmu. Kedunge kawruh gudange ilmu. Kudu iso nudohke kawruh lan ilmumu. Oh, nggih. Lho, gampil niku. Jenengan ilmu bab perkara napa? Jenengan nyuwune. Pripun, Man? Kowe adiwa karo yudha. Oh, nggih. Itu ya menang aku to, mung dek mau kelaper kalah kok dek. Adu ilmu nek bab kepinteran utawa bab adu ilmu nek kula kok mboten sombong mboten pamer. Wong Jawa niku nek landhep aja natoni, banter aja nglancangi, dhuwur aja ngungkuli. Wong sombong iki gak entuk. Lho nyapa lho sombong dhisik perkara melarat teri dek. Iki prinsipe apa? Wong kudu jiki no kowe tak kira roh. Tenang. Lah saiki tak tekoki sing gampang-gampangan ae. Apa? Kewan paling gede sak donya apa? Ya kewan iki nuwun sewu lak bulimbo iku mesti roh, sing paling gede mesti jerapah kuwi gede. Lah kurang gede. Jerapah meteng. Ora, kurang gede. Bae jerapah. Kewan paling gede apa? Anu dinosaurus. Kuwi lak jaman biyen saiki ya. Gajah. Kewan paling gede? Gajah. Lah bener. Lho, piye to bocah iki? Takonmu kok sepo enak ngene piye tejane? Lah iki urung ndeleke gajah ning ndi? Ndeleke gajah ki ning Bonbin utawa ning Sumatera. Ah, ning Bonbin malam nganggo karcis didelok cah cilik-cilik. Ning hutan belantara Lampung isih akeh nek arep pesen gading. Lan ndeleke gajah ning ndeleke gajah ki ning balai desa Katemenggungan. Lha kok iso? Kowe wis tau urung ning balai desa kene? Lha aku ning jero mong. Enek gajah ora? Kene. Lah, wi ndelik. Piye masamu? Lambemu lak takon ning aku piye? Kewan paling gede apa? Gajah. Ndeleki gajah ning ndi? Bonbin. Akeh nang kathah cilik-cilik dipoto Sumatera. Sumatera Lampung nek pengen pesen gading Lampung sih akeh. Lah ndeleki mong ning ning balai desa Katemenggungan lan ndeleki gajah. Lah kok iso to, Mas? Wis tau ning balai desa kene, Bro? Wis mlebu ning kono. Enek gajah ora? Enggak. Lah wi ndelik.
pengalaman kowe iki. Kowe sok pinter dadi pengalaman. Berarti ono perkara gajah. Yo gajah yo ngerti to wong aku. Berarti anake sing anake gajah ini jenenge apa? Anake gajah bleduk. Lho lek sing gedhe berarti jenenge gajah. Anake gajah. Berarti antarane gajah gedhe karo gajah cilik carane lek misahne piye? Yo ngerti. Piye? Gajah gedhe dikek nang kandang. Oh, sing cilik nangis nututi. Sing cilik ditumpakno truk. Ah, sing gedhe kincal-kincal, sing dulang sapa? Tapi carane misalnya gajah gede karo gajah cilik. Gampang datekne siji diayak esek esek esek. Nak ceblok cilik lak sing ning dhuwur gedhe. Mule wedi to kowe lak ra roh. Gajah diayak tok terus. Dadi gajah dikelompokne diayak. Nek ceblok cilik nek sing ning dhuwur gedhe. Kuwi genah, Mas. Gula pasir ra percaya tekono bakul pasir ra percaya. Tenan. Diayak nek esek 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 wis kena. Toko sing paling gede sak Blitar apa? Lho sembarang enek toko emas anu. Wah, kurang gede. Toko Blitar iki kok kurang gede. Lah toko sing paling gede apa? Sing dodol ayakan gajah. Wong sing paling goblok sak donya wong apa? Wong gak sekolah, kurang cengoh, wong idiot. Kurang goblok, wong sing paling goblok sak donya. Sing percaya nek ayakan gajah ning donya iki lho. Yo males. Nah, awakmu yo ngono lho, iso bose ditakoki kowe. Paling tidak awak dhewe sebagai generasi muda, pepatah mengatakan jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Wah. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Bung Karno bilang, "Berilah aku 100.000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru dari akar-akarnya. Berilah aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncang dunia." Wih, pentingnya tebungi. Generasi muda ngono ya awak ini kan sebagai generasi muda penerus kemerdekaan paling tidak persembahkanlah opo kowe mempersembahkan opo kanggo HUT kemerdekaan RI lah ora ndek opo-opo belas kowe njaluk mau opo ta nyumbang kuwi ora kudu duit oh ngaten iso ego partikel iso dungo, iso apa wae sesuai dengan kemampuan awakmu sebagai seniman mengisi kemerdekaan dengan kesenimananmu sebagai pegawai mengisi kemerdekaan dengan kepegawaianmu contohnya saiki deklamasi orang kudu nyoncong bedil awakmu jadi seniman ya kudu iso menunjukkan bagaimanalah kowe jadi seorang seniman jadi maksudnya aku kon nyapo aku ora ngerti ya lah kowe apa kok arga uti kemerdekaan ini? Puisi apa deklamasi siap aku sembarang paling tidak nek puisi percel rajane ya cek raja no tau lomba ning Surabaya nomor tau nomor 6 kok nomor 1 nomor 1 nek jaman biyen tahun 45 mesti berjuangnya lho oh, iki oh iya apa we bedil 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 matamu tanganku tak ngenek-ngenek lah lah wah kowe iki ngene iki mau berjuangnya mesti bedil kocolok lho paling tidak iku lho suara apa cek ha mbok muatuk nek kita ewangi iki lho iki lho apa? Oh bedil anu apa sih jenis pistol pistol nah nah ini film Rambu oh iya iya oh ketok magic wih ketok magic brem nah nah ini ciuu oh iya iya ciuu apa? Kembang api apa? Granat apa? Granat ciuu oh iya pejuang nah nah ini suara apa? Plung. Lho. Apa deh? Ngopo lho. Walah. Jelebret kabeh iki mesti. Ya cok. Ayo puisi oke siap. Mas Percil akan mempersembahkan puisi. Lah iya to dhisikno. Oh nggih. Siap tak kei contoh. Contoh nana. Iringan musik deh. Diringi apa? Yudo iki kiai menang-menang. Ayo lho musik. Oke. Ya kiai ra tau artis. Lagu apa mu jaluk lagu apa? Loh, lagu yang nuansa kebangsaan, kebangsaan. Okay. Lalu Bandung utawa apa? Halo Bandung juga siap, boleh. Oke. Pahlawanku, halo Bandung. Kau korbankan jiwa dan ragamu demi mengusir penjajah dari ibu pertiwi. Dari Sabang sampai Merauke kau usir penjajah dari muka bumi ini tetesan darah dan keringatmu tulang belulang yang berserakan menjadi saksi sejarah perjuanganmu pahlawanku jasamu akan kukenang sepanjang masa terima kasih ilo
pahlawan aku. Aku ya juara aku puisi. Eh? Juara apa ya, Jal? Iya. Apa njaluk apa? Pahlawan apa-apa? Ya terserah apa kok iso. Oke. Nadane sing penak. Oke, ayo. Yes. Ah, omong nosek cak percil ngono. Baiklah para hadirin yang berbahaya. Bahagia. Bahagia kita sambut penampilan deklamasi dari cak percil Su Kadeni. Gurine gak ku. Jenengmu sapa ta? Deni kok Kadeni. Alah Kadeni no KTP kok iso. Iya, pakmu tak alih tambir gelem kowe. Lewat sebuah deklamasi dengan judul Pahlawan. Terima kasih Dik Tambir. Pahlawanku. Abang biru lampu ne disco. Kau abang biru lampu ne disco. Awak guru mikir bocor. Oh pahlawanku mikir bocor awake guru. Bojo sing ya ampun, maksud ne bojo nemben. Pahlawanku jalan disayang. Sing tuwonjur nang titik wapok tenan ku kemalan. Kembange sing sigrak kaya aku melu, Dek. Oh, sing iramane mares. Hit hit hit. Oke, okay, oke, okay, ya. Pahlawanku. Manuke cucak rawa. Manuke cucak rawa. Cucak rawa. Oh, pahlawanku utawa buntute. Buntute. Akeh ulune. Sing akeh ulune. Yen digoyang ser ser aduh penake tak tawafuk. Bos, nang saya bos. Lah sing piye to karepmu sing piye? Aku sing piye? Ampun, Dek. Sing piye? Sing Indonesia. Oh, lagu perjuangan. Oke, okay, ya baiklah. Mangeleng-eleng aja ya dadine yo. Lu ngeleng-eleng yo yuda. Iki lagu perjuangan iki. Tenan lho iki. Oke, siap. Indonesia. Indonesia. Air beta. Tanah air beta. Pusaka. Pusaka. Abadi nan jaya. Abadi nan jaya. Indonesia. Indonesia. Sejak dulu. Sejak dulu. Lah selalu di. Selalu di. Puja puja. Puja puja. Bangsa di sana di mana dari rumah saya kamu takut aku loh di sana tempat lahir beta ibuku dewe kok bisa lah iya tempat lahir beta kamu ningdi oh iya dibuat dibesarkan bunda dimi'i barang bahasa Jawa. Bahasa Jawa tempat berlindung di oh. Hari tua pensiunan wis pensiun dari tua berlindungnya pensiun to Dek sampai akhir menutup mata innalillahi wa inna ilaihi rajiun kita wis tar pensiun wis innalillahi lho lha yo menutup mata iki berarti meninggal dunia.